Biar paguyuban sandiwara kedobrak wayu manggolo coyo. Eko se santi budoyo wayu manggolo sekali coyo tetap coyo. Manggolo sakti, sekali sakti tetap sakti. Pasukan Gambyong Baryano menunggu Purwakaning Pagelaran yang pada dipun tindakan dening Siniwati, Siniwati Ayu sang paguyuban Wayu Manggolo sugeng ngamirsani dun. Thank you.
Longiting Pujiastowo hayu arahayu arahayu sagung dumadi nuwun kepareng aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban sandiwara kethoprak Wahyu Manggolo pimpinan Bapak Mogol micil saking pucak Wangipati kanthi alamat kantor sekretariat Wahyu Manggolo Seleko Jagenan Pati. Nuwun dumateng para pamirsa pamirsa kadang sutresna budaya keparenga kita sagudrah nglajengaken pagelaran ing dalu menika kepareng beber satunggaling carios Pangeran Dharma Wangsang Ratu dumawah perangan dumadine rondo calon narang mogol sendor gendon barang kentrung sutradara kasto dining Rogo Mas Dian Karyono wondini pendapuk kasto dining Ki Agus Subekti ginarung lelungi tenggong sokai selamat ringan kru karawitan madulara Swayu Manggolo pimpinan Ki Keman Widodo para noto gending kasto dining Adimas Yati Prayetno Sumawono Adimas Alek Sabekti wondini panggeli ing Swarawati utai pesinden dipun tindakan dening Ibu Sri Murti Ningsih kepareng ngaturaken para paraga paragawati ingkang maragani salebeting cariyos ing dalu menika jejer sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Wurawari Adipati Mahadiwa Astu dening Ki Sutik Dwandoko Padema Bandu dipun paragani dening Ki Mukti Wibowo Sinobati Danawarman dipun tindakaken dening Ki Galur Warasito para prajurit dipun tindakaken dening seniman-seniman bagus Wahyu Manggolo Putri Madewi dipun paragani Adimas Wiwin Winarsi Kliran candhaipun wonten ing Keraton Medang Prabu Makuta Wangsa kasto dening Rogo Mas Edi Prabowo garwa Prameswari dipun tindakaken dening Mbak Ayu Sri Darmina Patih Gita Raja dipun asto dening Ki Wahono Ambeh Raden Gurja Gutama dipun paragani Adimas Yudhek Prakoso Pangeran Dharma Wangsa dipun tindakaken dening Adimas Heri Tasbilan Putri Mahindra Data dipun paragani Adimas Srianti Kelurahan candhaipun wonten ing Padhepokan Radas Liman Imade Tantra dipun paragani dening Rogo Mas Dian Karyono Udayana dipun tindakaken dening Ki Bagus Sucito Nyai Ken Arang dipun paragani Adimas Puaningwati wondene Resi Parwayana kasto dening Ki Agus Subekti Soro Patni dipun paragani dening Mbak Ayu Jumlailawati Arasi Loko Soro kasto dening Rungo Mas Yudi Kudoyo Poro Putri Utai Poro Makersari katinda kendiri Siniwati Siniwati Ayu Sayang Baguyupan Wayu Manggolo wondene Mban dipun tindak kendiri Simanis Indra Mandarin Semawono Adimas Ela Ketel Sari Repat Utawi Dagelan dipun tindakaken dening trio pelawak Wahyu Manggolo Mogol Sendor Gendon makaten kalawau para pamirsa pamirsa adang sutresna budaya menggah atur pangraketing pandhapaning dalu menika
Sagutra Wayu Manggolo ngaturaken sungah mirsani ngantos titi paripurna ning pawiyatan. Mugi sami memuji sesanti mugi kalis ing sami kula manggih ing rahayu. Jaya jaya Wijayanti. Wayu Manggolo, Wayu Manggolo, Wayu Manggolo. Jaya ing salami lamiyo dun. Sampai
Tidak kaya manggono jalaran aku kuwi patut tinulodo dening para kanoman ana ing Praja Medan. Kira ora awet kados nyaten lan siratin Dharmawangsa piye Patmi Bu? Kula menika kromasi Sintento Sarapatmi. Kula menika wanita namung saking Karang Prati Sunan kemawon menapa iki sampeyan iku boten isin to Raden caket kalih kula pun Sarapatmi. Ya gene aku kudu isin. Jeneng katresnan mono ngedap-ngedapi banget daya. Katresnan kuwi bisa nrabas marang samubara. Katresnan kuwi bisa nelokake gelar ing rupa. Werna ing kulit, tata cara adat istiadat lan budaya. Malah kaporo kala mangsane katresnan kuwi bisa tuwuh ngrembaka ing atine wong kang dianggep mungsuh. Kuwi katresnan. Ora mawas cendhek dhuwuring pangkat, asor luhuring derajat. Uger ati loro nyawiji dadi siji, mbok menawa bisa bebrayan aku. Sok ratenna kapisane kang ageng kang kene kula lenci. Sinasa kula menika namung ujar saking Karang Prati Sunan Ki Panjenengan. Mboten isin saken dumateng kula, Raden. Patmi. Iki kados pundi? Bocah wadon saka Karang Pradisan. Kuwi malah ayune ayu kang tulus. Ayu kang jujur. Jalaran napa? Upama ditimbang lan kenya kang cumondhok ing kutha Gara. Kuwi bedane adoh banget. Yen kenya kang cumondhok ing kutha Gara, kae ayune mesti mawa pulasan. Ning beda. Nek wanita kuwi mijil saka Karang Pradesan, kuwi ayune tulus lahir lan batin. Kanthi tulus iki anggen kudu sena dumateng panjenengan lho. Tenan. Menika saestu kula mboten gara dumateng panjenengan kok. Matur nuwun. Sakwise aku mirengake apa kang dadi pratelanmu. Wiwitan nggo pungkasan. Mimpin kuwi kreteke ati lan kekancengan ing ati. Aku koyo manggo. Mangsa tentrem uripku yen tansah cecaketan lan sliramu. Saiki ora susah pas lan semua. Ya. Ora susah dosa. Mengko nek dosa ki malah cilok. Panggesa kuwi anjarari. Dene pangresula dadi memolo. Lah menungso kuwi nek wis kalimput jroning panggesa lan pangresula. Iki padha karo ora percaya karo keng gawe urip. Kula menika namung ngaji iki kalang dumateng panjenengan kok. Merati katlu mane baca kebaka
janwi raga. Dasar manes ngambara rom putri gunung nojo pro kuwi pratelan mula saka kuwi aku uga kepengin kuwi yen tetelo kuwi ngimbangi apa kang dadi katresnan kuwi kok malah kula deragen napa sing beten sarta menika ya ora kula ngatonake sepira nyata-nyata tresnamu marang aku. Ayo cuk aku kepengin krungu suara. Dari Suprabo keng lagi mangi cuan, kuwi tenan. Yeah.
Mulyane kecukupan Narko Kencono kalau bilang sekurumat. Rumongso marem banget jroning ati. Mboten namung menika ingkang kula pikajengaken kok Raden. Banjur apa ngayu? Kek benjang menapa pun sing menika ingkang nembung dumateng kula oh. Raden Darmawangsa. Dadi perkara kuwi. Kangge Raden. Aja tok anggap aku njur nyelaki marang prajanjen. Mula saka kuwi Patmi. Yang tetelo kowe wis prasut jo kaya manggon. Aku sak putuhi bakal tanggung jawab. Malah ngepasi mengko yen ana pisuwanan aku ing Praja Medang. Aku panggih lan Rama Makutha Wangsa. Aku bakal matur ana ngersane Rama. Yen aku wis duwe calon bojo ora liya Sora Patmi. Yogane iki Iji menika ingkang tansah kula antung-antung. Kula badhe sabar lho, Ji, Raden Darmawangsa. Yen kaya mangkono, sawetara sewang-sewang. Ngaten, Ji. Sepisan meneh aku janji. Aku ora bakal nglenjani. Mesti aku tanggung jawab perkara iki. Sampun sirake janji lho, Ji, njenengan. Kula tak jaluk kanthi banget. Sikat bes pundi Raden Darmawangsa? Kowe uga aja kendhat ing kapayet, Mang. Kang tegese saben dina kowe uga nyenyuwun marang panguwasane yang muga-muga mengko apa kang dadi aturku ngersane Rama Makutha Wangsa. Kabeh kuwi ditayuh. Sampun kuantos beda jenengan. Tansah prestaken kok Raden. Wis saestu lho, Cih. Iya wis tak rabak. Matan kula lho jenengan. Kula aku njaluk pamit. Aku tak bali ana ing Praja Medang. Ketemu lan Rama Makutha Wangsa. Karya Basuki ucap. Oh.
Dengar jalmo wiwit praboting negara utamane karo prameswari kuwi ora ndak keparengake juga rakintun kesemen monggo yen katrimo ana ngresane sang yang tunggal kabagyaning uripku bakal lumintu koyo dening ilining banyu narwa. Durung dikakurake nama wisik. Sapa sing pentah kowe? Sapa sing gawe kowe? Dadak kowe juga raking konku sing durung pikantuk wisik teh. Duh, Kanjeng Adipati. Menawis dia kalau wau kanggep lepak menggaipun Kanjeng Adipati Mahadewa monggo kula aturi paring pidono pidono punapa ingkang badhe kapatarapaken kalian abdi dalem kula kula namung sumarah nanging tenanipun ing pangangkah kula ugi mboten wani juga raken dateng panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Nanging sedaya kala wau wonten sambetanipun kalian Kanjeng Adipati. Kok upami kula mboten juga raken kalian Kanjeng Adipati menapa badhe kelampah negari Warawari berubah saking tanganipun tiang sanes. Aku dadi pangarso ing Kadipaten Warawari bakal tak jumbuh aki. Aku kepengin to negara sing tumujuning adil lan makmur. Uriping kaulaku podo bubra-bubu persat ala Burma ning yogini eh yin panjen Kadipaten Warawari kakan berubo soko wong-wong ing medang yin prajurit kuwi dadi kurban kuwi tak anggap nomor lumrah ning kebak ing pangimanku kae uping kawula cilik
sing ora ngerti kentang kibuling perkara padha dadi korban kena sanduta kentang bomo. Ha, momo iki. Jeropo to karepmu, eh? Nyun pangapunten. Amargi saking kajune manah. Abdi dalem kula ngertos. Barisaning prajurit mawi gendera penantang. Menawi mboten lepah prajurit kala wau, prajurit saking negari Medang. Saking panggraitaning manah kula cetongan nggih sanget. Prangadat ora wariyantos pun Medang. Menika kawiwitan kanjenengi. Mila menika dinanggen panjenengan nyuwun kersanipun Gusti sawatawis dipun sandeng kanjenengi. Yen aku ngemuti tuwing prangadat ing aneka dipaten ora wari lan kraton Medang kuwi wiwit jaman Jo Majujo no makulo. Yen aturmu wis padha gemleng tekating kawulaku ing Wrawari. Ing kene aku sawijining pangarsa negara bakal mutusake. Yen mengko prangadat kawiwitan aku wirago dadi batin Wrawari digulung tikar nanging dibongso balen. Yen mengoprang adat kali kan aku bersonggol ora mung kapribadenku nanging kabeh kaulaku bakal rasai kamukten mergakan nguasin ing kraton Medang. Menika leres dawuh pangadika dalem. Nanging menapa badhe kelampahan perang adat karuminan kalian tiang-tiang sakit. Nah, yen kaya ngono teh. Sadurunge ora wari diperangi, luwih dhisik Medang digebuk perang. Kari kuwi teh. Aku ngersaki. Gowo prajurit patang bolo gelar. Pilih ana sing dungung. Wiwit sesuk-esuk kowe kang tak pretiro pateni kraton Medang di Padang Sayuton. Wijang angin kula nampi dawuh kepareng lengser nyun tambang pangestu aji. Sing ati-ati ya. Si pating prajurit darah beteng brojo rawari yen kabeh kasurung dening kawula aku lilo korbaning juragaku mung kriwu kanggo rabu negara rawari ya tak dungak titih bisa nggulung bandira Medang. Dadi tetungguling prajurit saka kraton Medang ora ana liya mung aku Raden Gurdha Gautama. Jur kosok
Jur kosok halwe sopo kowe? Senopati Darnawarman soko ingkat paten Gorawan. Woi, Senopati Darnawarman. Cah, jebul jubuh terpawarto sing tak sopo. Yen to sing jenis Senopati Darnawarman kuwi tetek piat tekek gagah pitekso. Tur sing wonten cacat. Wih, Darnawarman, yen pancen kowe rumangsa miris ngadepi Senopati Darnawarman. Saiki medhang kudu gelem manungkul ing ora lari. Yen perlu bandera medhang kudu mbok doake. Mbok dulu, Darnawarman. Aja sumangkean ucapmu kowe. Senajan to aku Senopati anyar, nanging yang tau ngadepi menungso kaya kue orang bal mundur sejantar yang ngono peradab ini ini Oh!